Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu asrofil mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Ilahi anta maksudi wa ridhoka matlubi la hawla wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Kibab nerangke Jumatan disarankan kon meneng kon ngrungokno khutbah imam sing temenanan lan nerangke merapatkan barisan soft salat niku dikon ngrapatno pundake kon sing panteng niki wonten dasare hadasani an Malik an Abi Nadrin maula Umar bin Abdullah an Malik bin Abi Amir Ana Utsman bin Affan satemene sahabat Utsman bin Affan kana iku ana sapa sahabat Utsman yaqulu iku ngendika sapa sahabat Utsman fi khutbati yang dalam pira-pira khutbah Sayyidina Utsman qala ma yada'u sidik banget ninggal sapa Sayyidina Utsman mau dalika ing mengkono-mengkono qaul ida khutbah nalikane ing dalem nalikane khutbah sapa Sayyidina Utsman mau. Jadi Sayyidina Utsman sering kali berpesan, sering kali memberi ceramah di dalam khutbah-khutbahnya. Nek pas dina Jumat kuwi kudune kepiye, pas ana khutbah imam iki kudune kepiye. Idza qoma nalikane jumeneng al imam sapa imam, yaktubu hale khutbah sapa imam yaumal Jumat yang dalam dina Jumat fastami'u mongko amreo krungu sira kabeh wa angsitu lan nengklengno sira kabeh nengklengno sirahe maksude pendengarane fa innalil munungsiti mongko sak temne iku keduwene wong kang meneng alladzi la yasma'u kang ora krungu sapa munsit minal khafdi bayane saking bagian mislama apa sepadane perkara utawa barang ilmu siti kang keduwene wong kang nengklengake asami kang krungu sapa munsit. Dene pas dina Jumat imam kok khutbah iki disarankan, sangat-sangat disarankan kon ngrungokno khutbah kon nengklengno sirahe kon temenanan ring fokus ngrungokno cukup dolanan maksude mergo apa fa innal musid alladzi yasma'u minal khati kanggone wong sing ngrungokno khutbah walaupun dene mungkin jarake jauh mungkin pemane pas zaman biyen kan ora ono speaker pemane utawa mungkin pas speakere rusak mungkin saya kan nganggo sound pas speakere rusak umpama niku tetep dikon nengkleng mau tetep kon fokus ngrungokno mergo wong sing ora krungu wae alladzi la yasma dadi pemane kok ngrungokno khutbah kok kaduan kok ora krungu ku ganjarane utawa bagiane padha karo wong sing krungu. Dadi bagiane ku padha karo ganjarane ku pahalane padha karo sing krungu walaupun awakmu pas ngrungokno iku ora pati krungu. Mungkin pas bagian rusak utawa pas jarake terlalu jauh. Faida qomat mongko nalikane jumeneng as-sholatu apa salat fa'dilu mongko modho sira kabeh modho as-sufu fa ing pira-pira barisan wahadulan benerno sira kabeh bil manaqibi kelawan pira-pira pundak fa anna i'tidari sufuf mongko sak temene jejeke pira-pira barisan iku minta mamis salat iku saking sampurnane salat dina wis salat mau didirikan jadi khutbah wis selesai imam wis mau melakukan salat iki dianjurkan yo kuwi modho barisane sing padha sing jejer-jejer panteng pundak satu dengan pundak yang lain kuwi ya padha kudune padha jejeg padha mergo kuwi termasuk syarat utawa dadi sampurnane salat dadi nek pamane barisane blang-blung ngarep ana blonge guri bebek iki termasuk mangke digolongke salate iku kurang sempurna.
bagi hal kecil-kecil seperti ini kudune ditambeli, dijlimeti ben awak dhewe anggene sembayang iku bener-bener cara nilai iku sempurna, maksudnya nilai apik lah. Sumalayu kabiru moko keri-keri nuliya kabir sapa imam hatta keliru. Sumalayu kabiru moko keri-keri ora takbir sapa kembali ring timo ring Sayyidina Utsman iku ya. Hatta ya dia sehingga nekani ing Sayyidina Utsman rajulun sapa wong lanang. Kot wakalahum kang teman-teman pasrah sapa Sayyidina Utsman hum ing rajul mau bitasbiyati sufufi kelawan nerangno utawa modho barisan. Wayuh birahu mongko waweh khobar sapa rajulhu ing Sayyidina Utsman. An satemene kelakuan kot stawat iku teman-teman wis padha sapa sufuf fakabaro fayukabiro mongko takbir sapa Sayyidina Utsman. Fayukabiro mongko takbir sapa Sayyidina Utsman. Dadi Sayyidina Utsman iku nek pas gilirane khutbah biasane iku ngakon siji sahabat. Ngakon siji sahabat dikon ngecek barisan-barisan yang ada di belakang. Nek barisane kok wis padha, wis rapet temenan, lagi sahabat mau kon ngabari piyambake, kon ngabari Sayyidina Utsman. Nek kon dikabari kok sudah rapi semua, nembe salate dimulai. Ngasih ngono ngoten. Dadi ngreksoni sahabat Utsman ngoten. Dadi kudune arep tekan nguri barisane padha rajin ngono. Mergo apa ya kuwi mau dadi imam iku nanggung kabeh sing diimami. Diresiko asline. Pamane kok sing nguri kok begejekan ku sing nanggung dosane ya imam. Ngono. Dadi pamane kok barisane blong-blong sing ngarep sedok blong sing nguri rapet no ya kan salate gak sempurna iki sing nanggung ya imam. Resikone dadi imam ngoten. Mane Sayyidina Utsman ngati-ngatine masek ngakon para sahabat utawa siji sahabat sing dikon ngeceki ngoten. Begitu saja niki dasare diangen-angen mawon di Al-Fatihah.